Dok Senang Kawan, Dok Hengi, Dokter Cili. Mimi bila harus sampai kapan urip sun mangkenen kaya urip sungkan mati beli pengen kula duwe lagi gaweng gragas ningati bertahan kaya kuat kaya beli yuk majikan tua bayar beli majikan tua ini aji ora oli ning darat no kawan ora oli ning banyu waktu kawin sun loli restu miaji tapi kula maksa ngelangkah ilat wong tua nok wawa are meluning sapa nok heni mimi aji mimi aji mimi aji mimi aji senok heni senok heni senok spesial kanggo dokter muda wong tua sing eman ditinggalaken M. Ilham sayang sekian dilantarakan M. Ilham M. Ilham yang bisa apanji jen pengen mati sedina mama e panji sapa sing nangis kula kula orang jaluk harta kelawan benda cukup karo tetesan banyu mata me depi bos lele sing eman blok liras tu wong nagra tapi gula maksa bocah kidul melangkah ilat wong tua bocah kidul are meluning sapa bocah nagra yo bocah nagra hey bocah nagra mane bocah nagra terus bocah nagra saya bocah nagra mama Rita mama Rita mama Rita mama Rita mama Rita mama Rita bocah gang Dewi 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 bocah gang Thank you.
MGT, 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 MGT.